lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Asmane sinten? Apa? Apa? Albi. Sampun sekolah dereng? Sampun kelas pinten, Dik? TKA. Sing ngono wae ta. Entasi para sing mikul nganu duroke Ade Alfi ya. Besok nek gede pengen duweni cita-cita dadi apa, Dik? Polisi. Oh, polisi Kang Dawa. Ya apik no, Jo. Cita-cita Ah, dadi iya. polisi Kang Dawa. Akhirnya aja dadi barongan. Alfi. Bos, Ade Alfi duweni cita-cita dadi polisi. Besok sageta diwujudno terkabulkan diijabahi kalau sebab kalah penting kesentuh siji ya Kang Dawa. Ya. Bekti karo tuwa kekalih menang-menang karo ibumu nggih Di Alfi nggih. Nggih Di Alfi nggih. Yo, para buta Ki Ade Alfi perwakilan saking Ade Solo Ade Aska yang mbake sampun film iki perwakilan Ade Alfi dipun tumpahaken Buruk Naga datang Bapak Ibu Kang Mas Bayu sama Ade Solo Ade Alfi ditumpahaken Buruk Naga ampun terus penyawer hidup-hidup ijole ulumane perwakilan saking Ade Aska semono sing kaya dipikirno, sing nado, sing nyanyi, sing ngomong iki yo melu bareng dipikir. Sing nyoting niku kan Kang. Yo ora iku. Padha-padha kesel. Kesel ngati terus ya. Ayo. Kang Do bisa cita-citane dadi apa Kang Do? Jadi kancamu, Jo. Oh, cita-citane dadi kancaku yo. Oke. Yo, baru putar jadi Alfi sampun siap. Katoke tunjukno sik Dik, kaya melarat Dik. Tunjukno. Ora sabukan ngene kok Dik. Iya. Bon ya. Mampun tak dereng. Mampun. Pun mimik ta dereng. Wes sudah mimik. Takae wis sunat ta urung, Jo? Pun sunat dereng. Sampun. Ya. Oh, Iya. Wes kawane sunat. Lah Ora kaya kowe ya, Ren. Aku kelas 6 lagi sunat ketot, Bos. Nangkap barongan ta ora, Ren? Wah, ora nganggep aku dicampur. Iku lho adike maksudnya. Oh, adike nganggep motor ya. Oh, Dek, adike wau nek sunat ditanggapno barengan apa mboten? Oh, Tuh, penjaluk ditanggapno. Iya. Meri Ade Aska. Yo. Pengen nangkap widase apa ora? Pengen nanggap sidase mboten? Oh, mantuk. Panjir saiki, Jo. Bapak Ibu, Bu tanggapno widase tumbile ngene ke Aska ngono ya. Ngono, padha ya, Bapak Ibu ya. Oleh ora dituruti nang iso. Wah, provokator kowe. Ayo para buta. Ayo iki wis siap. Katoke di ini saya duit apa to? Oh, dosa. Yuk.
lagu Rek. Nggih, Bos. Heeh. Ayo Mickey Mouse semangat joget ya, Mickey Mouse ya, ayo. Ayo Mbak Sherin. Ayo dilanjut atau guyu Mbak Sarlin. digoleki kuncine lho bos, kuncine ilang. Kunci Inggris aku jawab. Kunci Inggris tau apa Mbak Sherin? Ayo. Kunci kosek. Kosile kunci bukan dong. Bos. Pira-pira wis iso nglayani wong ora tau awon. Nggih. Sampun nggih. Sampun deh. Boleh kurang marep kon nanggapno bapak kali ibu. Aku melu. Dumateng Bapak Ibu, Kang Mas Bayu kalau sampun ditutupaken perwakilan saking Aji Aska, Ibu Aji Alfi, sampun ditutupaken Buruk Togo. Iki pripun Bos, langsung di pari permainannya toh napa di pari resmian tumen. Ngomong-ngomong sik to Rek. Kopi yang kamu sore. Nggih, Alon-alon paton pelakon, Jumat ya tur. selamat. Selamat. Besok soalnya ije kanggo. Nah, Iya. Ki aji-aji yo dereng ngantuk. Ya, muga-muga do seneng, muga-muga ana timbalane ra ya ngono.